Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Jadi tadi aku main juga sepeda karo Rio. Iki bicae sepeda ban pedot loh. Masa kayak ketubul celang. Celeng, montore tugel celeng. Baik iki balekno iku kudu menek seminggu ngono sing montore mergo. Ngawur iki arep ngaret kok. Iya. Ini arep dibene kanggo bae. Anggo ning ngono ngaret wae. Mu enak ya jane. Iya. Wijoli ya. Jali. Munggah wae aneh, mbakmu medhe sing munggah-munggah dhuwur tok, awit kok iso numpak terus. Anu emang bapak paling gawane penak ya ngono. Apa balik nang montormu iki? Iya. Coba nang iki ngono. Heeh. Repone Ya. Jadi kini aku main ngetron iki lho bos, ngetron iki apa wi? Daster mbok apa ki? Mbok apa? Kanggo mane Rio, lha ki wonge rene jere mane gak enek, wonge ning bobol. Iki aku mah ikut motor. baterai wis dienggo kabeh kok. Kayak jadi cek kene. Heeh. Urung tinggal ya, ya. Madune gowo. Gitu. Oh iya. Seter kowe Pak. Piye ki nggo mati go apa Yo. Mati Mas Agus. Seter kowe. Kowe balungamu sing kaya buta kuwi. Sak pira? Nanti sak botol. Ngawur wong kok. Tak kira lek tak ngerti. Wong. Ya bos. Jadi ada kerasa kah? Madu. Madu tak kan ada kerasa. Ndang. Iya apa tapi? Harga apa weh? Ya? Unafa ke apa? Maaf wae apa? Iya apa? Kayak coklat Dubai. Ya coklat Dubai. Bayi coklatnya anu kayak. Kayak teh apa kayak? Duba-duba kayak. Yang Dubai. duba-duba. Oke, jadi dene kok tak lanjut nek wis kono ki, Bos. Ya ngono. Mana iso beda kan ya. Oke, Bos, iki nek sing arep pesen madu ki enek. Kayak sapa? Ngawur. Oke, ngono, Bos. Kalau. Mas sampe pakai siapa? Ke siapa? Lha apa biara? Ara apa to madu. Lebar nih. Ya juga iki to. Ya ben ngene wis to. Patakmu iki. Linding ngono. Lepas ingat kok kene aku wis kayak waya adzan maghrib, videonya tak lanjut ke bos. Nah bos, jadi iki aku wis kene ugi takon ndani motor kingke. Aku apa iso aslinya. Iya. Bengkel we, ya si bengkel we. Sumpah apa iso. Apa iso? Kini bengi ceritane we aku no bejo jan komat we ngerti ceritaku. Cek yo setengah yo, tak cerita kalau kisah enak yo. Komat piye ta komat piye? Komat yo komat apa we? Corona apa? Dari wiwi to. Gedor yo main Latang. Lu montor ning ngarepan ra gelem go. Kae aja nih. ora wani. Kayak gendang sih. Tau. Posisi Posisi nek jam 2:30 lho. Jam 2 bukan jam 2:04. Tapi wong genah nyata-nyata montor mbok tinggal kene kok ora wani. Mas kira maling digodak wong lho. Ngerti aku to. Lah kok Roro aku nyelai motor kene ungka-ungki maling. Enggak apa pancale greng wi kok. Iya, mate kan jerawane to esuk-esuk. Terus aku akhirnya aku ya mubeng iki gitu lawat ke mubeng rono. Yang ndelok omah rono. Lah ndek. Lah sing mangan ki ning ndi? Turu. Terus mati kene nek terus mati kok. Gak kereta apa. Ora andalan ta. Bel lho ditelepon ora kena, ora ngarani diangkat nek turu rugi. Tenang. Andalan. Kowe mau bang tritis nih. Ya soalnya posisi yo bengi lho, pada esuk main-main apa mancang sareng lho. Jam sak mono kuwi. Jadi aku dhewe bayangno lho kok awake dhewe melek lho. Bisa nak krungu aja nak ditangek ning ngene. Wis ora tangi ya. Alah wis kaya wong kepaten kae mesti di bengi. Tenan. Aku rono kene bakar-bakar ning lor kuwi mbuh sapa. Nek tak tekoni. Ugi wong ning kene lho. Ugi sapa? Gak ngerti. Lah tiba-tiba wong sogo ngono. Tak papat bakar jagung. Ya kok teko kono. Ora ngerti mau aku nek kerduwi tak keluar terus moe ngulon.
Ya ora ngerti wis opone ya ngerti aku yo ora ngerti. Golek celeng kowe. Wong Ini mbak. oga. Bakar jagung iki lho. Pantukan lho. Berada. Kowe paling ora ngerti. Wah lemu. Mong kene kira anak sing lemu. Oh berarti yo dudu wong kene langsung go tenan wis. Iya. Papat iki lemu kabeh. Sing sitok kuru, Iki dudu wong kene. sing tau lemu wong rumput jago ning kono. Sate kok iki gak patek anu. Cepet ae. Mate gak patek kenal wong kene. Yo Tak telepon dari ono yo gak duwe nomere tak wong bingung gue. ya apa bingung bakar anu. Tapi mesti pengen bakar-bakar nih gitu. Ya tapi Fitri mesti enak kenal wong kene to. Dewi ora kenal lho. Ora kenal. Dike wong edan. Teka ugi lengal tak teka ugi. Dan ugi iki jenenge ning kene iki sing baroksa lho. To. Heeh. Sing baroksa kene jenenge apal dan ngomong sak. Semasa kampung baru ya. Kok gak ngerti aku. Lho. Dem. Tapi masa belas ya gak kru belas aku terus. Blas. Mantar ya. Aku lho. Dibuka agung iki. Tek delok ape. Motorku nang nggonmu, bane bocor. Tak delok. Nyapur aku nggo motorku wong kene. Dene tak gowo motormu cuma aku kuwi. Ya ora menak posisi sak jam sak mono lho. Dan nek wis ngene iki neh, tapi jelane aja bocor neh kok malah bocor neh kok. Ate wani gowo. Soalnya aku lebih rawani terakhir aku telepon maratuan tak ngeteri tak sekat ning kono. Lha kok maratuamu tangi. Kan kono mbak ini bojo kan bakulan aja. Sayur ya. Udah ngeter ning kono. Mau anget sak ngono kuwi. Aman ngeterin pasar kan? Gak paling kono nek barang mati ngono teko pasar, wah kan gila bae. Tapi nek gak nek wong mati ya kono nggak mulai tok main atau tombong. Apa sepi ngono. Ora sepi tapi wedi lho yo. Kuwi nek kerana wong mati bayine sitawe 3 dina ranyang. Kadang kok nek rong bar 7 dinane ngene ranyang. Heeh, ora wani. Akhirnya motor aku tak geletakno kene. Telepon kingke. Atek engko bocorna. Lah omong. Jeblok kuwi kurang angin. Pola atas yang bledos. Lha nek jeblok ora mungkin pedhot to, Ben. Iki lho pedhot lho. Det tugel to. Biasane wis bocor cilik nek aku. Tak kontrol bali tak watosi aku. Berarti malah katosen. Iya, mungkin katosen. Tapi kuwi pas anding pos kuwi. Kuwi. Ada pas tidak iki? Iya, anding pos kuwi. Kata puasa to, teko adike ngene Agus, lore Agus iki. Mas kok dokar kayak blake dograk. Terus bojomu kayak kono. Bojoku takon mlaku. Mlaku rene yo. Mlaku rene. Karena mlaku piye? Mengkono wong piye? Lha ora nyamper ambek kok motorku. Motor enek. Alun-alun bareng. Aku alun-alun. Lah motor iki dograk kotak lho bare tenan kok. Lah anu metu pedet metu gawe bener dogak-dogak. Lah tiba menyungu-nyungu ngono tak delok kuwi. Lah iki berarti ban iki nglumpuk aku ngono. Bapak pedot bae. Jan aku dhewe jan kater iki aku. Jam sak mono kuwi angel-angel wong gugah wong. Jam loronan berarti. Iya, jam 2 jam 2 lebih kan angel-angel ya gugah wong. Gak bisa nak petangi. Tapi yo ngepasi. Ya pasti serane yo pas awak rada menak wingke. Menak turu. Menak turu. Ya akhirnya ya kuwi kata terpaksa aku telepon Pak takkan ngeteri motor. Oh, wis iso ngesakno motor ada Pak iki tangane bar kena aret iki loro. Wah. Tiba. Oh, alah sing tiba nganu aret kuwi. Iya. Kowe lho. Jirine aku. Kuwi. Bisa sudah, Kak. Ngene to nek nyetel. Lah sing tau iki kena. Oh, bukan. Ngene. Nyeter teko kene. Tapi ya pemarga dicikuk ke anakku ngono. Lah iya ya to berarti. Agak terima motor. Dia terus rono nih, Pak mlaku. Karo anake Mbak Ibu. Gua motor loro. Komentar loro berarti. Tak rono mlaku. Terus Mlaku ya Pekoh itu. Ya bejo to. cedak jangan gebal metu kono iki. Lah gebal aku barang alas lagi musuhe. Wah, tan kalas no. Yo ora alas dalan lurus. Tapi debu pokoke melek, aku ngalor gak sedo blonjo. Motormu tak gowo. Nek malah gak belanja. Ya ora karo aku.
Lagi nyo. Wis langsung mulai ngono ae. Oh, celok berarti langsung mulai Iya, toko iya. kene kok malah gak blonjo. Ya bingung lho gitu jajal yang bakal saya deh motormu nek klaksone. Masa kan bengok. Iya iya. Oh, ngono masa angin. Ngono. Angin mungkin lho. Itu kok mah keleng langsung gak iso ngomong tuh. Yo. Sakit, so. Bisu bakal saya jajal kene klaksone padha karo bisu lho. Ora ngerti. Piye wong-wong nggo saban trip malah dikepong oleh tiba sing ngepong iki. Tapi ini paling titik ini nganu Jur. Nyawa. Kan kudanan terus toh. Mm-mm. Gak ketutup iki. Kebun banyu. Alah montor wis dapat berasa numpai wong 1000. Wis tas gor yo dimusung wedi ning gowo kowe. Ngerti kowe? Lah tapi ya roh mungkin wedi. Beki ngono kan lho. Lapangan ya. Wis sampe ra kenek wi anu iki. Sawah jero nak mene cemplungi ya wegah kan mangkule wegah. Pokoke cacah ki montor ki sapa nggowo. Iki terus segala medan. Segala medan wis tak gawe ngono. Lek bengi ya gangetan gambak telu. Montor ki gamblang terus. Dalan ngono kae. Jadi nggih motor apa wis dadi bos apa mbakno ugi. Kayak kayaknya bebas. Ya. Pedot. Ki dan pedot besok Setahun bengi. enak. Tapi iki ayo sesat. Kinggo gobes ngono wis. Mak kontaknya di bedot kabel mbok keri. Yang kok wewe tak susu. Kon tapi montor buka kene lho, kontak kuwi serana sing buka. Sak kontake kuwi. Bojoku deso. Yo, ini wong yo, ora pernah ngerti. Olorane maling muda nek. Enak ilang. Oh iya ning Kamu tau wae. ana ya krungu aku. Iya. Botrok yo. Cedak. Jadi maling muda, aku yo ora tau wedi to, yo ora ketang lele wong iki. Nek Oh iya padha coba karo aku Iwan itu ya. padha karo anu lho yo ki, telang punggung lho motor ki. Oh Iya, iya. toh. Iya iya. Motor rapi malah gak kena nggo Malah kerja. gak kena nggo Gak kena apa-apa ki, mati bokong ae. Iya. Orang Lho, ana hasil. ngangkrak ning ngono iki lho. Tenan. Kan omah kan. Motor apa-apa wing menang apa ora pancek lho. Ya iya ta. Motor ini lah segala meter menjuru trafik. Bela nih. Bela. Metu. Kecil. Lagek mang. Elane anu, Bayi like. musim mana? Heeh. Oke apa merah? Iya. Belum pangan. Wah, Iya, belum pangan dia. Enggak nangan tapi ya. kondang nawe angen berarti. Iya. Balam teng kamu baru. Berarti kan durian tapi. Durian. Benturan? Ya anaknya Siman. Oh. Durian enggak nangan. Hmm. Coba jadi ngono ki motore wis dadi, aku matur suwun karo Ki. Wis Dadi. dimangi apa kuwi? Wis gunakno bane iki ya. Bu mingke bu polane kaya apa? Aku rene iki manit tidak musuh. Jadi ki apa lanjut gitu lah iku. Jalan gitu. Jadi konten kita pakai podcast sekian dan terima kasih. Kita video-video berikutnya Pak. Jadi salam asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.